spesial buat teman-teman Karang Taruna. Hadir untuk Anda bersama mahkota Campur Sari. Yuk. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku boyo sampun nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucuwe maneh paras bagusmu tak beda karo atimu rungono tembangan manisku Ijo Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake kok kepiye carane bakal koya nadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin menduan matur suwun samponono kancanine saben dina Wasik bersama mahkota Indonesia. Asik. Cintaku kaya sampun nesu kabeh iso rasa kudu nganggo cucu imanen paras bagusmu tapi karo atimu ngono tembangan manismu Masa yo ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu ana dina liyane bakal tak upayake kok kepiye carane ora mungkin mendua matur suwun samponono kancanine saben dina terima kasih buat teman-teman Karang Taruna matur nuwun panjang buyungipun. Lemah teles ya bro. Terima kasih buat semuanya. goyang ibu Goyang buyung. asoy cintaku boyo sampun nesu
tak upayae mbuka piye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal kaya senadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuka piye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana kancanine saben dina Yuk, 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 yuk. terima kasih Terima kasih sabar.